Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib du'ana ya Allah. Wasul khusus limu alaih fadzal kitab nafa'anallahu bihi wa bingulumihi fit daraini amin. Ya Rabbal Alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wasarauhu bisamanim baksin bentuke mudhaf ilaih bisamani baksin. Wasarauhu bisamani baksin darahima ma'dudatin wa kanu fihi minaz zahidin. Ayat 20 surat Hud ayat 20. Yusuf, surat Yusuf ayat 20. Iki ming tak jajal gatekke ora. Posisi omongnya piye-piye. Surat Yusuf. Bul yo tetep dong gatekke. Wa sarau lan padha ngedol sapa Malik sak rombongan iki mau hu ing Yusuf. Ae tegese banga adol utawa didol sapa Yusufu Yusuf min istikh utawa man ing wong utawa banga adol Yusufa ing Yusuf sapa man wong istakhraju kang padha gawe metu utawa kang padha ngetokake sapa wong-wong iki mau hu ing Yusuf minal bi'ri saking sumur. Di wong-wong sing wis berhasil ngetokke Yusuf saka sumur. Malik sak rombongane wariduhum niku wae ngene kok, ati Malik sak rombongane niki terus do ngedol Yusuf. Bisamani baksin kelawan rega sing baksin utawa rega murah
rega ramutu. Ae tegese haramin malan, rega haram. Lah kok rega haram lah wong budak Yahudu malah kepara wong terhormat didol murah. Iki wis nyalahi aturan dadi nganggo rega sing haram. Lah napa niku darahima? Pira-pira duit receh makdudatin kang iso diitung. Dadi ming didol nganggo duit sing ora pati akeh, duit sing iso diitung. Nek mbiyen duit sing diwilang receh ning jaman Mekah Madinah Kanjeng Nabi niku dirham, terus duit sing larang niku nek mbiyen sing dhuwure dirham niku sing kepingane emas. Dinar, dirham ro dinarun, dirhamun wa dinarun. Lah nek larang niku dinar niki jan ming didol nggo darahima pira-pira dirham. Yusuf niku akhire ming didol murah neng Mesir. Nah, wong-wong sakniki ra didol wae dasare murah-murah. Zamane kok ya nek niki zamane memang wis zaman bisa dibilang zaman bubrah. Nek cara rasa niku wis bubrah, zamane bubrah. Aturan agama kan wis ora dienggo niki. Kok bebas, urip niku jan do bebas. Ora nganggo aturan agama ana ing dalem berbagai macam. Neng nggon nyambut gawe dol tinuku ya wis ora nganggo agama nek sing sakniki niku. Wis pokoke ngapusi monggo sing penting oleh badhe akeh, terutama model onlinean iku ngapusi tok. Neng nggon bebakulan wis ngawur, neng nggon sosial kemasyarakatan saiki wis bubrah-bubrahan, ora ana nilai saling menjaga karo saling ngurmati. Dawuh Kanjeng Nabi fal yukrim jarahu wis ora ana. Dadi srawung sosial masyarakat sudah rusak. Srawung antarane lanang wedok saya rusak. Wah nek sakniki wis ning ya wis piye meneh wong pancen Allah iki pengen mujudke donya niki kudu rusak total, kok nek wis rusak total kiamat. Nek isih ana wong apik tak ra sida kiamat. Oh kudu rusak total iki kok. Lho ana nggon berbagai macam lini niku karo Allah digawe ilang aturane, buat dirusak-rusakan. Jumlahe wedok ro lanang akeh wedok. Akhire sing dadi pengarep ku wedok-wedok. Sing dadi pengarep apa wae wedok-wedok. Dadi akeh bubrahe. Keserawe wedok kok kesra. Kesra kok wedok. Nek lurah dukuh ngono rada akeh. Kesra iki urusane rada rumit e. Dukuh lurah wis akeh. Akhire bandeng akeh sing wedok, lha wedok iki karo sing lanang do wani. Akhire sing lanang diwaneni ming meneng wae. Wae kalah akeh kok. 1/5 lho saiki. Akhirnya ming meneng wae angger diuneni ming meneng wae. Yes. Wong wis bacot kalah. Akhirnya ya wis lah nelongso. Angger nelongso niku nggodit 15.000 wae ning anggernya. Nelongso kok ya gek ora lunga-lunga kae. Jenenge nelongso ki ra lunga-lunga.
Masan wis rada sepi kae takoni ro bakule. Kok kaya mikir jeruk Pak jenengan. Sekarang wis kaya ngene iki cerita akeh kae. Lah malah sing ngeyem-yemi karo ngerem-remi bakule kuwi malah. Akhire sesuk rono meneh rada nyaman, rono meneh rada nyaman. Dadi nek sing lanang-lanang ki tenang wae pipite kalah karo trima meneng nang omah ki metuwe ketampanan. Metuwe ketampanan. Masalahe wong kuwi mang wis perbandingane 5. Dan niku wis umum tenan juwaba rika iki walah masyaallah. Teng Glarah. Dunia bubrah iki. Nabi Yusuf jeneng didol murah. Fa innahu mongko sak temene utawi dheweke kabeh fi zalika zamani ing dalem mangkono zaman mangsa iku kanu ana sapa dheweke kabeh ana iku layaznuna utawa layazinuna ora padha iso nimbang apa nimbang ma ing barang kana kang ana apa ma ana iku akonu luwih sethithik min arba'ina dibanding 40 apane dinaron dinare gek kamangka jaman semono rombongan kuwi iki ora iso ngitung-ngitung la yaznuna ora iso ngitung, ora iso nimbang-nimbang. Ya ming kira-kirane iki pokoke Yusuf niku didol luwih sithik ketimbang 40 dinar. Jan luwih sethithik mbangane 40 dinar. Malah ora ngantek mang yuta. Jan ora ngantek mang yuta. Mah larang iki mbiyen lenukane ketoke 7 yuta. Mah larang iki lenukane kuwi 7 yuta ya. Samangka jaman semono rek ya larang banget to jenengan iki. 7 yuta. Nek sing sakniki ya nek mang yuta saru. Iso nukune mang yuta. Kon ngopo-ngopo iki kok kon ngopo-ngopo ketemu nemeng dinggek-dinggek mula jenengan ya kudu dong nek wis dituku ya ora apa-apa keloro-loro sithik lara sithik mutung mlayu nang gone wong tuane mlayu nang gone wong tuane wis bawa wis dituku je mlayu cetha wis dituku je radong ora dong karo maknane tukonan. Tukonan itu dituku ya sudah kalau dituku kuwi kok kudune ya melu sing nuku kuwi kok. Agi pitik dituku nek mulai oyak jujur. Jujur ora radong. Ya wis dituku ya wis dipasrahke. Wujude ijab kae dipasrahke. Tak tuku terus wong tuane nggih monggo tak ijabke. Wis bar ijab jenengan nampa
kula tampi ya sudah iki wis ndak mutu. Iki wong tuwa iki wis ngeculke kok yo. Wong cetha wis dituku je. Wong tuane barang malah ora mutu ngebom. Ha ya wis pokoke nek nang kono ora tentrem nang kene wae. Wes. Iki wong tuwa ora ngerti agama ya wong. Lah kok terus ngono lah linukoni wingi karo le maslahke wingi iki artine apa kok malah dolop. Ya tetep kleru kok ya dosa itu dosa besar. Dosa besar. Termasuk wong sing ora bakal iso mlebu swarga niku wong sing nyekuthokke Allah. Wong sing durhaka wong tuwa, bojo wadon sing lunga saka omahe. Cetha ben men do mikir. Kadang kala dikaroke wong ming nang gone wong tuane kok yo lunga iki iso nang gone wong tuane, iso nang gone mbakyune, iso nang gone kancane, iso yo nang endi. Sing penting iki lunga kok. Muni wong ming ora nganggo wong ming kok. Kok ming wong ming. Iki nek agama lho. Mula nek dituku ki wis, dituku kok ora dong. Rasa greneng-greneng. Oh. Ning nek Nabi Yusuf ki dituku sethithik. Dituku kurang saka 40 dinar. Jan sithik tenan. Wa kanulan ana sapa dheweke kabeh. Ae tegese albainguna wong sing do adol-adol. Fihi ing dalem adol Yusuf. Ae tegese fi Yusufa ing dalem adol Yusuf. Ana iku minazahidina setengah saking wong sing zuhud. Ae tegese minalladzina setengah saking golongane wong layar ghabuna kang ora padha bati. Sapa dheweke kabeh li anahum krana sak temene utawi iki Malik sak rombongane iku khofu padha kuwatir. Sapa Malik sak rombongan ayat haro yen to pertelo utawa yen to ketok sapa al mustahiku wong sing ngahai. Karena waktu itu ya wedi to wong le nemu kok uang le nemu ora kok uang le tuku iki oleh wong le nemu dadi meneng-meneng sebabe khawatir engko gek-gek bapakne mbokne apa sedulure weruh. Nek ngantek weruh jaluk bali ra bati awake dhewe. Ora iso adol. Mula terus le adol murah we rada cepet kae. Enggak selak khawatire atine mereka itu ndak selak keconangan sing duwe anak kuwi. Yo nek kene ora cepet suwe ora kecekel-kecekel sih. Ngantek cantelke pelem wae cantelke ora kecekel pelem iki cantelke. Angel nek kene dasare.
kuwatir banget wah engko ndak selak keconangan bapakne apa keconangan si keluargane mah jaluk bali iki anakku utawa iki keluargaku ora sida adol akhirnya didol cepet fayan zangu mongko njabel hu ing Yusuf sapa man wong iki sapa man wong yadhamu kang istilahnya kang ngrasa duwe apa ngono kuwi fakadzalika mongko iku kaya mangkono bangu padha adol sapa dheweke kabeh hu ing Yusuf min awali musawimin saking awale musawimin bi aukasil asmani kelawan rega murah utawa kelawan sedhithike pira-pira rega ya tembung Jawane ngaten rada kuwatir rada panik engko ndak selak ana sing ngerti terutama keluargane Yusuf wong dhek ya mengle nemu ning sumur mula seka teka ning Mesir wis langsung golek jujukan sing gelem nuku mula min awali au hamim iki wau dicepetke wae ndak selak ana sing ngerti ndak selak keconangan min awali musawimin tekan gone iki ora kok nglakoni dagang kaya biasane kae ora wis le dagang kok sing penting adol iki sik sing kulino nuku tur gampang iki kae rada pojok dul wetan pasar kok iki pasar kok terus nggon ngaji nek kono ngaji ra bakal tuku wong ora tau sangu kok ora tau sangu kok oh pamane sangu wae kalah iki wis entek gedhe mben iki ora tau sangu arep bar ngaji nyoto wae ning rencana 2 minggu e Wawar anu korban TikTok. Nang TikTok ana soto enak nang Pairo Taman. Soto Pak Parno. Gua tak parani kok. Tak ongak ya, enak ora. Ning wektune ra tak omongke. Nyusul gek ngen-ngene wangun kae jajal tak susule. Nek karo le omong kae nyoto ora. Nek omong kok muni mesti nek ketemu bayar iki jajal. Wah, regudu ku wong 6 ambyar. Anu enak nggone Pak Parno iki ya ora 1000 kok ya. Rada ndek jeneng kok nek nggon TikTok lho ketok ya menarik ya. Tak golekane karo klintong-klintong. Ora Pairo Taman ketoke mlebu mulon nih nggon gang cilik. Map engko ngemap kandhane wektune ra tak omongke kok malah tekan. Malah tekan takon. Kok ndak disusul. Jam 5 sore rak wis entek. Dicak joki sen. Iki jan didol murah gek kesusu sing mereka niku sama sekali anu nih ora oleh bathi lah. Adol Nabi Yusuf niku jan ora oleh bathi. Ming asal-asalan oleh duit pipite ngen-ngene alah ming bocah le nemu sing penting oleh duit.
Neng dalan ya wis diitung, ya engko wong siji nek payu minimal payune iki wong siji soman semene-semene ngono. Minimal oman 250 apa pira. Iki rombongan akeh berarti totalane semene. Ning jan ora abadi niku. Iki jalan ceritane Nabi Yusuf mengkur di cemplungke sumur bar kuwi ditemu ya ming didol murah. Nek secara duniawi jan ujiane abot tenan duniawine. Ning hakikine memang Allah pengen ngeterke Nabi Yusuf niku tekan Mesir, sing neng Mesir sesuk dadi raja Mesir. Nah, Mesir niku memang negara tuwa nggone wong top-top saurunge Kanjeng Nabi. Mula ten rika niku nek sekolah we do dadi incengane wong mriki sing terutama sing mengarah ning nggon agama terutama Al Azhar Kairo ngono. Universitas tertua di Mesir niku Al Azhar Kairo. Kairo iki sego dipepe ngantek garing kae. Kairo. Wangele pol. Ngono kok ora dong. Makane jenengan tampa ujian-ujian urip niku nek diukur dibandingke karo ujiane para nabi urung apa-apane isih ringan. Jan isih ringan tenan ujiane jenengan. Para nabi berat kabeh. Diuji karo Allah ora kok mulus gara-gara dadi nabi mulus penuk sakuni-uni netes mboten. Rekasane ra ila-ila kaya Kanjeng Nabi dhewe wis. Isih ning kandungan bapake seda ramane seda. Rak ya wis ning kandungan wis yatim. Metu umur 2 taun punjul sithik ibune sing seda, piatu wis ra pak ra ibu Kanjeng Nabi. Nabi kita, tuntunan kita, panutan kita rekasane ra uncalke melu mbahne. Mingkur suwene setahun. Uncalke melu pamane Abu Thalib kuwi sing suwe nang ngene pamane. Dek kamangka pamane penyembah berhala. Buruh angon wedhus. Endi nek nggon pena apa meneh wong wedok-wedok iki ora tau rekoso sambate. Urip enake pol sambate. Wong wedok-wedok iki nek sambat ki le wangun. Oh alah, wong urip kok ora tau penak. Wong bar maghrib turu ngorok kok ora. Sing jenenge wong turu iso ngorok ki teko tentrem teko penak niku hukume le turu nyenyak. Angger ngorok kok durungan selenggar. Blas rang lilir. Oh, ora penak banget. Blas rang lilir. Malah sing kakung-kakung iki sing gugah. Jan nyenengke tenan sing kakung. Bu, wis tak gaweke wedang. Ngono apian banget. Sewengi jek turu rang lilir letangi digugah gaweke wedang. Ya Allah. Wong lanang kok apike kaya ngene. Ya kuwi aku menyeritake anu kok. Nyeritake sak ketemune kok. Ora ana kok ya. Nek ana ndi wong do gila karo sing wedok. Ngono kok le muni rekoso ora tau penak. Angger bayaran setu ya biu keke kabeh. Ngono kok muni ra tau dicukupi.
Kok ngono kok muni ora tau dicukupi ya banget tenan kok. Senengane kok kaya ora ngajeni perjuangane sing kakung. Gek sing kakung ki esuk wis long nang kono gedabukan ngantek tekan jam 4 kurang titik. Sedina ora laren blas. Mulih ngono ya ora langsung tekan omah. Mampir sawah ngarit sikik. Wah, padha anggere mulih nggo sak suket wae. Ning ya wis meh magrib. Jian wis. Tekan omah ya wis ming ora tatrap ngopo ming wundu salat ngasar. Wis jam 5 kae. Bar kuwi langsung ngungak kandang ngebyuki wedhus. Ngebyuki sapi. Kuwi langsung telepon muni. Agi ngebyuki sapi we telepon muni jebul saka sing wedok. Lah kok agi mulih kok andang minggat ki nendi Pak? Agi ngebyuki sapi dili to. Yes. Oh tak kira nendi. Lah ngopo Ci? Wis takon ngono kuwi lah ngopo Ci? Takon metuk anake les. Wis. Kecuali ditakoni lah ngopo Ci? Lah wis tak gaweke wedang karo tak gorengke intip Ci lunga. Lah kuwi rada adem kuwi. Lah ning mentrapi gawean kon metukke les. Lah kowe arep ngopo, Bu? Aku ki rong adus arep adus. Wah. Jebul sing wedok arep adus. Sing lanang rong leren lunga metu. Ya, sing wedok adus. Tekan sekolahan, tekan nggon les lah ora tekan sekolahane takoni kanca metuk. Kowe lah kok jenengan sing metuk, Pak? Nggih, ibune lagi adus. Jian, ya Allah. Wah kok le penak timen garwane jenengan. Mboten napa-napa wong engko adus nek ayu ya kula sing nyawang. Wong lanang kok apike kok ngene ya. Dadi ora kok mangkel, ora apa-apa wong kok nek resik ayu kula sing nyawang. Oh nggih lah res niku nggih. Nek yo ming nyawang to. Ndemok yo kipat. Ya sabar. Sabar. Lha ketoke cerita ngene ketoke. Ning iki ngibadah to nek jenengan paham ngibadahe malah sing iso jenengan lakoni pendak dina. Nilai ibadah, nilai ketakwaan sing harian iso kita lakoni iki apa? Jal nek ra swasana utawa gawe swasana sing kaya ngono kuwi. Gawe swasana sing kaya ngono kuwi. Mula bentuk-bentuke kula gambarke. Ben jenengan iki iso ibadah tenan. Nek pengertian tentang Yusuf didol barang niki ra sejarah. Tambah pengertian ning ngaji ngono lho. Ning ya kudu jenengan duwe planning amal sing kok nggo gawe program ngibadah tenan. Iki kula gambarke ngeten iki nek wong lanang ana ngibadah ampuh. Karena sabar banget iki wong lanang iki sabar banget. Swarga iki. Wah, karena yang namanya sabar itu akan nekake swarga. Mula ya sabar kon metu anak metu sing wedok adus ya ben. Wis ben men resik men ayu. Wong wedok ki nek ora adus karo ora macake ya elik lho.
Wali nek lanang ya macak ra macak wis ngene iki ajeng. Ora ana wawahan. Nek wong wedok ora macak yo ketok bladus. Ketok bladus kaya sandangan wis jeblok warnane ya. Mula saiki ngibadah ki ning kono kuwi ora ning nggon sing liya-liyane. Gawe swasana nyaman didasari akhlakul karimah, akhlak sing apik. Wis niku wae nek ora ngandel. Niki teruske sesuk muga-muga do diridani Allah, do diberkahi Allah, do dirahmati Allah, paringi nugraha sehat waras. Jembar kanca rezekine ridho ikhlas sabar atine ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.